Turah beras wis nggih. Turah beras donoke ya, Nduk. Turah donoke, Mbak. Indah. Ambil. Nih, Kakak sini, Kak. Indah. Nyawang Indah. Nih, ambil. Alah pinter. Pulpene putih. Pulpene. Penting nggih. Bukune ndi? Godhongi. Godhong apa kuwi jenenge? Godhong kue. Wah, kue. Nggih, Mbak. Ya turah kan delok nggih. Tau kotor. Mbak, mati Mbak, priwiling uripno. Apane sing mati? Hai. Standby ya. Bukune perak. Mandek kok stop. Pulpen. Pulpene ambil. Ah iya iya. Sip. Iya. Ini. Mana kok enggak jalan dia? Kok lucu. Wis. Iya. Keren ya. Putih pulpene nulis. Iku Nggih. Menengan. sapa baru kuwi? Indah. Ini Mbak cepet. Cepet selesai. Lah. Iya. Alat foto terus sip. Iya. Masuk. Iya. Ndek. Ya kok apa keme? Kok beras ya rawon. Oh ya men. Coge beras yo. Oke, beras. Ayah. Beras. Hei. Maju sangkal. Jalan to, Rik. Yik. Mamane. Mama. Selamat. Putri genten. Putri kae. Cukup mele. Ya petok. Kae bunder ngono. Monggo pinar. Yo enggak pinarane ndak. Kae kurang jagoan. Ini ben desa kasih. Hah? Dosa kasih kan boten yo. Oh, itu berat lah. Kita makan di iku. Ono pangetat ya manut. Cukup berat. Terora. Oke, marah. Ih, jatuh beras karo godhong. Nah, rezekine men luwe. Yo. Toro. Iki ra kanggo. Masuk ra kanggo. Nah, biasa karo Mas bae. Ora gelem Oh, lah iki wis gelem. Ora gelem Arep dimplok kabeh mu godhong dimplok. Arang godhong kluweh karo beras. Ah, wis jelas. Ndase nganti luwe. Omah. Berarti jam 09.00 bengi. Jam 6:30. Bos. Mama Anis pisan komplit to. Dititah ayo. Wes dari mlaku kono. Ayo. Indah. Nang kene, Put. Nang kene maju. Maju, Put. Coba njemuk apa, Put? Wis ngadeg dewek iki. Bulan. Tur. Terduduk. Kalau wingi lek kae takoni masih direkam itu. Udah kali Om. Udah kali. Yang direkam gantian. Sini, Dede mau masuk sini. Kurungi. Nah. Duduk. Ayo
Ayo cukup kowe. Amus kabeh katoke. Weh, Kak. Kebelar, Kak. Oh. Jangan beras. Wes. Kayak ngono tae ukreke rong dino. Karangan. Mbah. Hai, Bang Marto. Wah. Hei. Silo sih, Mbak. Mbah, mbah. Mbah. Lha kene bagi. Ayo masukin di masukin nembe. Oh, lagi ini mana? Nah. Halo Om. Halo Om. Dadah. Oh iya, ndi kontake kenalan ra diweno. Ora. Oh, lambat ning arak kan ngepet dah. Pak.